Wong duwe anak mondok iku kudu sing lomo. Contone Mbah Kiai Bisri Mustofa. Mbah Kiai Bisri ku asline Mbah Mas Hadi. Ramane mboten kiai, tapi lomo kali kiai. Muncul Kiai Bisri, Kiai Misbah, muncul Ketua Umum PBNU, Menteri Agama, Wakil Ketua Bupati. Ketua DPR. Masya Allah, ngalap barokah kok mangan ini kiai ini, kudune kan ngono. Nah, menengae lha apa? Mbak Bisri ramane iku bakul pasar. Nak bakdo kepeken sowan gurune Ki Khalil bin Harun. Padahal Ki Bisri iku daleme sawahan. Nak mara tengene pondok niku karo tengah kilo. Kala Muhammadun diwalik disungsang lapan ora dugi pondok. Tapi pidato teng Demak kula mirengake pondok teng iki wis ra menang.